Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah tiba saatnya sekarang untuk kita ikuti bersama acara Mutiara Hikmah bersama Hadratus Syekh Romo Kiai Haji Ahmad Asrari Al-Ishaki radhiyallahu anhu, pengasuh Pondok Pesantren Al-Fitrah Kedinding Surabaya. Kali ini kita akan mulai dengan seri yang pertama dengan bahasan Hakikat Dzikir. Selamat mengikuti. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi munawwiril qulubi bi isyraqi syamsil iman wa syarihis suduri bi safa'it tauhidi wa sirril iqan. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin nuril anwari wal akwan wa ala alihi wa sahbihi al-jami'ina lil jamalati wal kamalati wal irfan, salatan wa salaman mutalazimaini ma damatil malawan, amma ba'du. Wonten ing Al-Qur'anul Karim Allah subhanahu wa ta'ala sampun paring dawuh dateng dawuhipun, innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dzikri. Ringkesipun dawuhipun Gusti Allah, sak temene aku iki pangeranmu, gak ono pangeran sing patut kon sembah, gak ono pangeran sing patut minangka dadi tujuanmu sing pokok, gak ono pangeran sing patut kon sakseni kecuali aku. Lajeng perintahipun Allah, fa'budni, kon kabeh iku umumipun ayo padha ngibadah mangawula menyang ngarsaku. Mek wis ibadah mangawula menyang kersaku, ayo terusno wa aqimis sholata li dzikri, oleh awakmu ngedekno utawa nglakoni salat iku kabeh gak ono maneh, ayo supaya zikir, supaya eling menyang ngarsaku. Wonten ing setunggalipun dawuh malih Allah Ta'ala ugi paring dawuhipun
fadhkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Ilingo kuwe kabeh menyang aku, terserah oleh awakmu eling menyang ngersaku apa sing dadi tujuanmu. Mek wis sampe ngono, azkurukum, aku bakal mbales eling yo nyebut menyang awakmu. Tapi dasari kabeh mau apa? Kudu kon terusno washkuruli wala takfurun. Sumeleo atimu, trimo atimu, balekno apa wae liwat syukur menyang ngersanipun Gusti Allah. Wala takfurun, ojo sampe kon iku ngufuri, apa maneh nutupi, apa maneh sampe gak ngakoni ana ing jerone atimu, mek kabeh iku pancen teka saka ngersaku. Wonten ing dawuhipun malih Allah Ta'ala ugi paring dawuh, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Kuwontenanipun panjenenganipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam boten wonten malih cuma minangka uswatun hasanah, dadi panutan, dadi sari tauladan ingkang sae kagem kula lan panjenengan. Cuma teng mriki ingkang betah dipun tangletaken sapa uwong-uwong sing pancen sak mestine iso diterima minangka manut nderek menyang Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam iku boten wonten malih jawabanipun ingkang dipun jawab dening Gusti Allah. Siji, liman kana yarjullah, uwong-uwong sing pancen gak ana maneh urip penguripane kabeh mau semata-mata dipun tujokno menyang ngersanipun Gusti Allah. Ingkang nomor kalih, wal yaumal akhir, uwong-uwong sing pancen eling ngilingi atine mek besok bakal balik ana ing ngersanipun Allah, ngaton-ngatonno apa sing bakal kedaden ana ing akhirat. Ingkang nomor 3, sapa uwong sing pantes diarani minangka manut nderek dhateng panjenenganipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, boten wonten malih uwong-uwong sing wa dzakarallaha katsira, sing akeh oleh zikir eling ngilingi awake dibalekno mateng ngersanipun Gusti Allah. Ing dalem mulyanipun zikir dhateng Gusti Allah niku sampun jelas. Senajan ibadah kula lan panjenengan arupi salat dhateng ngersanipun Allah niku ugi merupakan ibadah ingkang agung wonten ing ngersanipun Allah. Menawi dipun banding kelayan agungipun zikir dhateng ngersanipun Allah,
niku napa mboten saged nandingi. Amargi napa? Cara sing katon mata mawon, sing saged kawula panjenengan pikirke mawon. Sak mulya-mulyane, sak agung-agungi ibadah salat dhateng ngersanipun Allah, musti wonten waktu-waktu sing boten kenging kula kalih panjenengan nglampahi salat dhateng ngersanipun Allah benten menawi zikir. Boten wonten dipun waktoni, boten wonten dipun batesi zikir dhateng ngersanipun Gusti Allah ing dalam keadaan posisi yak napa kemawon. Mek gak kenek cara lisan ya kenek cara batin. Gitu. Merga napa dawuhipun Gusti Allah, alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Gitu. Napa malih kula kalih panjenengan kita boten betahno zikir eling dhateng ngersanipun Gusti Allah. Wonten ing riwayat Imam At-Tabrani marfu'an ila hadrati Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Kanjeng Nabi niku dawuh, napa dawuhipun, laisa yatahassar ahlul jannah illa ala sa'atin marrat bihim walam yadhkurullaha fiha. Besok wong swarga kita ngrasakno enak kenikmatan kecukupan yak napa mawon ing dalem swarga, sik tetep ngrasa sedih, ngrasa susah, ngrasa nelongso, mek sampai ono saat-saat waktu-waktu atine gak iso zikir eling karo Gusti Allah. Niki sabab koyok ngeten kala wau besok dibuktekno oleh zikir eling karo Gusti Allah. Arupi bukti napa? Arupi bukti jawaban saking ngersanipun Gusti Allah ingkang dipun dawuhaken dening Al-Qur'anul Karim, wujuhu yauma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Begitu Allah menampakkan zatipun dhateng ahli swarga, wong ahli swarga lali dhateng kenikmatan swarga napa kemawon. Begitu Allah ical saking pandelenganipun ahlul jannah, nangis ahlul jannah, fastaghasa ahlul jannah bil jannah kamastaghasa ahlun nar bin nar. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, mboten enten napa-napane isi swarga, kenikmatan swarga niki ya Allah, mek dipun bandingaken kelawan saged mirsani panjenengan ya Allah. Nangisi wong ahli swarga gak ngrasakno enake swarga padha karo nangisi wong ahli neraka nangisi karo panase siksa neraka. Merga niku kula kalih panjenengan napa dipun tuntun dening para guru-guru thariqah, dipun tuntun dhateng napa? Dhateng dawuhipun Gusti Allah Subhanahu wa taala wonten ing Al-Qur'anul Karim, tuntunanipun wa anna ila rabbikal muntaha. Totokane sing paling totok besok iku gak ana maneh namung tumuju dhateng ngersanipun Gusti Allah. Mek wong niku besok bakal pikantuk Allah, berarti wong iku tentu bakal mlebu swarga. Mek wong niku mlebu swarga gak tentu besok napa bakal iso ketemu karo Gusti Allah. Gusti Allah.
Ban. Nggih. Lajeng dos pundi? Nggih. Mulyanipun zikir dhateng ngersanipun Gusti Allah wonten ing hadis qudsi alladzi rawahu al-Imam Bukhari wa Muslim an Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu an Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ngaturaken dawuh dhateng dawuhipun Gusti Allah. Napa dawuhipun Gusti Allah? Ana inda dhanni abdi bi. Aku iku selalu ngetutno, selalu nderekno, selalu memenuhi apa sing dadi keyakinane kaulaku menyang ngersaku. Pokok wa ana ma'ahu. Aku selalu barengi karo kaulaku. Mek sampai kenyataane awakmu kaulaku, idza dzakarani dzakartu. Mek kon eling karo aku ya bakal ngilingi karo awakmu. Terserah saiki. Ya apa ing dalem oleh awakmu eling karo aku. In dzakarani fi nafsi dzakartuhu fi nafsi. Mek sampai kaulaku oleh zikir eling menyang aku ana ing sak jeroning atine, aku ya bakal bales eling zikir nyebut awake ana ing sak jerone zatku. Sinten mawon boten enten sing sumerap ngantos malaikatipun Gusti Allah sing tukang catet sekalipun boten bakal sumerap. Weru-weru niku besok kama fi hadisin alladzi rawahu Abu Ya'la radhiyallahu an wonten ing hadis qudsi napa weru niku wekdal Allah taala dawuh dhateng malaikat hafadzah tukang catete amal kula kalih jenengan sedaya. Napa dawuhipun Gusti Allah, uktubu li abdi kada wa kada. Tolong cateten kawulaku iku ing dalem lelakon apa wae ngene ngono ngene iku cateten kabeh. Malaikat hafadzah mboten kersa, mboten wonten fi suhufina ya Allah, wonten ing catatan buku niki mboten enten niku. Dipun jawab dening Gusti Allah, gak weru kon malaikat. Secara zahir kaulaku gak nglakoni ngono, gak nglakoni iku, gak zikir ngono, gak zikir iku, tapi ana ing sak jerone atine malaikat duwe zikir, duwe niat sing macem-macem menyang ngersaku. Malaikat mboten weru napa sing sak jerone ati. Mangkane teng mriki omong-omongan niku napa? Kula kali panjenengan niku napa? Ojo sampai lali sing nomor 1 zikir ana ing jerone atine. Nomor 2 ayo sing apik oleh duwe rencana dibarengi niate perkara kelakon mboten kelakon niku urusan buri. Nggih, sabab kula sampean kaya ngeten nggih ta, paling mboten niku napa, sampean besok teng akhirat selalu membuat kejutan-kejutan. Nggih ta? Sing dadi kagete sinten? Sing dadi kagete para malaikat. Nggih ta, ojo sampean kali kula tok mawon dikageti malaikat. Sekali-sekali malaikat digedhak. Ngeten nggih, kelayan napa? Husnun niyah.
Ben napa dawuhipun Gusti Allah malih sak lanjutipun, wa in zakaroni fi malain, mek kon iku sampe oleh zikir mau kumpul karo wong-wong akeh ya tak bales karo aku. Zakartuhu fi malain khairin minhu, kon ya tak sebut-sebut ana ing kumpulan-kumpulane para malaikat, para anbiya wal mursalin, para aulia illah wa ibadillahis sholihin, sing luwih apik tinimbang kumpulanmu nok donya. Niki sing diomongno napa? Dibanggak-banggakno kula kalih panjenengan kelayan Gusti Allah wonten ing ngersanipun Allah, dibanggak-banggakno kelayan sinten? Kelayan para malaikat. Dileken kaulaku. Dileken kaulaku. Mergo napa kula kalih sampean kok dibanggak-banggakno? Mergo biyen niku malaikat niku sadurunge Allah ajenge ndadekaken Nabiullah Adam ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam, protes malaikat. Ola napa ya Allah? Panjenengan niku ya Allah dadosaken makhluk malih ya Allah engkin barakno gawe rusak, engkin barakno gawe paten pinaten, engkin barakno napa gawe milihe getih malih ya Allah. Dijawab dening Gusti Allah, menengokan inni a'lamu ma la ta'lamun, kon gak weruh kon menengo. Niki napa monggo kula kalih panjenengan dina dinunga sabab hadir wonten ing menika majelis ala niyatin khalisah, niyatin mukhlisah, niyatin shadiqah. Mugi-mugi ketampi dening Gusti Allah, mugi-mugi ndadosaken bingahipun Rasulullah, bingahipun para guru-guru, bingahipun para tiyang sepuh kalih kula lan panjenengan, kewontenan kula kalih panjenengan wonten ing menika majelis dipun banggak-banggakaken dening Gusti Allah dhateng para malaikatipun, dhateng para anbiya wal mursalin wa auliya illah wa ibadillahis sholihin. Dadosaken kula lan panjenengan ing dalem ngadepi urip penguripan punika pinaringan manah ingkang jembar, pinaringan manah ingkang kiat, pinaringan manah ingkang tabah, pinaringan manah ingkang siap ngadepi napa kinawon. Fa insyaallah ala ridha wa husnil khatimah, ala ridha wa husnil khatimah, ala ridha wa husnil khatimah ma'a naili syafa'atil uzma min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Malah wonten ing setengahipun hadis sahih malih nggih teng mriku nggih cara ringkes kula aturaken ngantos malaikat niku protes dhateng Gusti Allah. Wekdal Gusti Allah niku napa? Paring dawuh dhateng para malaikat, malaikat saksenana malaikat, aku bakal nyepuro menyang uwong-uwong sing gelem kumpul zikir menyang ngersaku. Protesipun malaikat niku napa? Sampan pirsani ya Allah, sampan pirsani ya Allah, panjenengan pirsani ya Allah, ana apa? Wonten ing mriku kempalan ya Allah, inna fihim abdan khata', kathah tiyang ingkang kathah dosane ya Allah, kathah tiyang ingkang nglakoni kelepatan dhateng ngersanipun panjenengan ya Allah. Wa fi riwayatin ukhra as-sahihah,
dipun dawuhaken napa? Malah teng mriku niku ya Allah wonten sebagian tiyang niku ya Allah angsalipun gelem kumpul-kumpul zikir niku ya Allah mergo enten kepentingan ya Allah, mergo enten kesusahan ya Allah, mergo enten kepepet ya Allah. Mek sakjane mboten kepepet, mboten purun ngumpul tiyang niku ya Allah. Napa jaipun Gusti Allah? Humul qaum la yashqa bihim jalisuhum. Pokok malaikat sapa wae. Sapa wae malaikat sing gelem kumpul ana uwong-uwong sing zikir menyang ngersaku malaikat, uwong-uwong sing ngono mau malaikat gak bakal rugi, gak bakal cilaka ana ngersaku malaikat. Niki jaminanipun uwong zikir dateng ngersanipun Allah. Malah sampean pirsani wonten setunggalipun hadis alladzi rawahul Imam At-Tabrani wa Ibnu Jarir an Abdurrahman bin Sahal bin Hunayf radhiyallahu an. Wekdal niku Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wonten ing saklebetipun dalemipun. Lajeng Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam keturunan ayat saking ngersanipun Allah, isbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashi yuriduna wajhah. Muhammad sing sabar awakmu Muhammad, kumpul-kumpul karo uwong-uwong Muhammad sing isuk sore, isuk wayahe wong sibuk, wayahe uwong butuh telek penguripan. Apa malih biasa ini mek dina Minggu. Nggih napa mboten? Wis duwe rencana, wis duwe ancang-ancang. Kan merencanakan kumpul keluarga, bersama-sama keluarga, piknik, nggih, berwisata, bermacam-macam. Tapi disempatno Muhammad waktu isu mau, apa maneh waktu sore Muhammad wis wayahe kesel-kesele awak, pegel-pegele awak teko nyambut gawe memenuhi urip penguripane, tapi sik gelem ndonga zikir menyang ngersaku Muhammad. Sing sabar kon Muhammad. Napa ingkang wonten saklebetipun manahipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aku kok dikongkon sabar iku ana apa? Sing umum niku mek ana omong-omongan dikongkon sabar niku berarti mboten enak, mboten cocok atawa pancen mboten sae. Apa salah wong zikir ndonga menyang ngersanipun Gusti Allah kok aku dikongkon sabar karo Gusti Allah? Fa kharaja yaltamisuhum, medal Kanjeng Nabi saking dalemipun. Kita mboten kados kula kali jenengan wong dijak zikir menyang Gusti Allah, wong dijak eling menyang ngersanipun Gusti Allah, wong diajak kumpul-kumpul karo uwong-uwong sing saleh supaya awake dadi katut melok dadi borongan, iso keborong ana ing sak jerone ibadillahis sholihin, ngenteni diundang. Niku kathah napa mboten? Nen ngenteni diundang. Kita mboten iso bedakno
antarane niku undangan formal kali undangan diajak madhep menyang Gusti Allah. Kadang-kadang enten jawaban. Nopo jawabane? Gak teko aku, gak diundang. Mek pancen teko apa? Gak enak engko karo sahibul hajat. Iya, mek persediaane cukup kanggo jamin kene, ngewehi kene, mek gak cukup. Nggih ta, laksanaken ndadekno isine. Niki kathah napa mboten? Nen? Lah mek sampean koyo ngeten, nggih tetep ngumpulo de. Mek wis mari zikir, ya mulya lak ngono cepet-cepet. Nggih napa mboten? Wong sampean sing pancen ngenteni gedang kok. Niki diangen-angen. Nggih, tujuane setan niku cuma siji tok. Ya napa kula kali sampeyan mboten berangkat? Ya napa kula kali sampeyan napa mboten madhep teng Gusti Allah? Nggih ta, mangkane dawuhipun Gusti Allah teng Al-Qur'anul Karim, fastabiqul khairat. Teng fi hadisin sahih, badiru bil a'malis shalihah. Monggo berlomba-lomba. Nggih ta? Ngiten. Lah, barang pun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam medal saking dalemipun. Nggih. Yaltamisuhum. Nggih ta, neleki sahabate. Ola apa sahabatku wayah iki? Barang pun Rasulullah mirsani sahabatipun yadhkurunallaha ta'ala napa? Dipun pirsani dening Kanjeng Nabi. Apa sing ana sahabatku waktu zikir menyang Gusti Allah? Didilok kalau Kanjeng Nabi. Minhum sasirur ra'si. Cici sahabat didilok dawul-dawul rambute. Ojo maneh mampu tuku lengo rambut, tuku suri, sempat genahno macak rambute mawon pun mboten sempat. Nggih ta? Niku lho. Lah mek kula niku ajenge ibadah niku yai. Macak dhisik terek ganteng-ganteng dhisik niku salah ta? Gak salah. Nggih ta? Sae mawon. Nggih ta? Tapi mek kula kali sampean niku pancen temen-temen cinta rindu kare Gusti Allah, mboten kepikir kaya ngeten niku. Nggih napa mboten? Mboten kepikir, sakdek saknyek. Ayo ngeten. Tapi lak mboten napa-napa, mboten napa-napa. Nggih ta? Cuma sing kuwatir niku napa? Mek oleh macak engko kayu, engko kiyaine kepincut. Niki lho. Lah eman-eman mek kula kepincut mboten napa niku? Mboten keleksanan. Lak kari ngilere. Nggih napa mboten? Hati-hati lho. Aja ndadekno kepincut wong liya. Nggih, pun. Nggih ta? Lajeng Kanjeng Nabi mirsani malih napa ingkang dipirsani dening Kanjeng Nabi niku? Wajaful jilid. Nggih. Sahabat niku tangane keras, tangane atos saking berate oleh nyambut gawe. Nggih. Niki lho. Tolah-toleh Kanjeng Nabi malih wadzus saubil wahid. Kita didilok maneh napa? Siji sahabat niku klambine gak tuman salin. Balak-balik petuk Kanjeng Nabi ya nganggo klambi iku tok. Napa Kanjeng Nabi mirsani sahabat kaya ngeten niku?
Bunga ya sedih. Nggih ta? Bunga sedine Kanjeng Nabi niku ya napa? Ndonga. Alhamdulillahilladzi ja'ala fi ummati man amarani an asbura nafsi ma'hum. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Alhamdulillah ya Allah. Panjenengan niku ndadosaken umat kula ya Allah melarat. Nggih napa mboten? Melarat, rezekine cukup sak cukupe mawon. Kadang-kadang niku akeh gak cukupe. Tapi alhamdulillah ya Allah, umat kula niki kok panjenengan paringi jembar manahipun ya Allah, dipaksa-paksakno ngumpul-ngumpul zikir teng Gusti Allah. Siji kita mek uang niku pun kesugihan, mboten sugih lho. Kita mek sugih niku enak, mek wis kesugihan wareg niku enak, mek kuwareken ya napa kira-kira? Nen? Mules. Nggih napa mboten? Iki lho. Mek uang niku pun kesugihan, mboten tuman nyempat-nyempatno zikir niku. Nggih ta? Nggih niku lah sifate wong sugih. Aja maneh rugi, untunge mudhun ngalang-alai wong melarat. Nggih napa mboten? Nggih, Beb. Ngalang-alai wong melarat. Nelongsoe niku. Nggih ta? Dijak zikir, dijak kumpul-kumpul sholawat salam dateng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dijak kumpul maulidir Rasul, dijak kumpul napa hol senajan setahun sepisan mboten disempat-sempatno. Nggih ta? Sombong. Maaf Bapak penitia, saya tidak bisa datang, saya lagi sibuk. Terus posisi Anda bagaimana Pak? Apa kebutuhannya akan saya penuhi? Gombal apa? Niki kata apa mboten? Kita membantu niku dhewe, ngumpul niku dhewe co. Nggih, ojo dianggap cukup. Nggih napa mboten? Lho, niki Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, umat kula melarat ya Allah, panjenengan paringi jembar atine, wani atine, disempat-sempatno kumpul zikir. Terus napa dahipun Kanjeng Nabi? Kula syukur dateng ngersa panjenengan ya Allah. Nyukuri apa kon Muhammad? Panjenengan perintah dateng kula ya Allah, sing sabar Muhammad. Gitu, sing sabar. Kon gelem ngumpul, ngeten lho. Wong kadang-kadang wong niku napa? Sik durung ngumpul sudah memposisikan dirinya sebagai siapa? Niki kathah napa mboten? Napa niku pejabate, napa niku wong alim kiyaine. Nggih ta? Wis kebayang sing ndak-ndak. Aku kok mlebu ndi ya? Kira-kira nek endi ya? Nggih napa mboten? Kira anu to. Dorong-dorong wis takabur. Ya napa zikir iso mandi teng Gusti Allah niku ya napa? Ndadekno obat. Kita wong Kanjeng Nabi mawon dikongkon sabar. Kata-kata sabar niku napa? Lak mboten enak kabeh ta. Nggih ta? Mungkin Kanjeng Nabi mboten lenggah teng ngarep, malah teng mriko malah kepanasan. Nggih ta? Kadang-kadang enten seseorang niku napa? Belum apa-apa sudah memposisikan dirinya. Nggih ta? Kadang-kadang kula lerek. Mek sik njabat gelem teko. Barang gak jabat gak teko.
merasa gak enak kabeh, merasa sungkan, merasa ngene, merasa ngono. Niku pun jelas napa tandane wong ngeten niku. Biyen kon niku gelem ngumpul kon nggawa jabatanmu. Lho, niki eman-eman niki. Niki kathah napa mboten? Wong tarekat aja ngomong kathah. Balak-balik dituturi. Wong tarekat sing gak enak aja diomong. Ayo nyuwun nang Gusti Allah, mugi-mugi mboten kathah yai. Ngono lho. Kathah napa mboten? Lho ngono lho ben waras. Wong kok dilokno terus. Pun nggih, pun. Niki napa? Sekilas. Nggih, sekilas tentang keutamaan kemuliaanipun zikir dhateng ngersanipun Gusti Allah. Insyaallah. Nggih. Mangke badhe kawula jelasaken sak mampu-mampu kula. Kados pundi angsalipun kula lan panjenengan genahno oleh nglunggukno zikir dhateng ngersanipun Gusti Allah. Supaya napa? Supados napa? Zikire dadi mandi, dadi padangi atine menyang Gusti Allah oleh siri nur sangka Gusti Allah. Lah menawi sampun kewontenan niku kados mekaten. Panjenenganipun Al-Imam Al-Kutub Abdul Wahhab Asy-Sya'rani radhiyallahu an. Niku napa? Paring pepeling, memberi suatu ingatan. Maringi suatu pengawas-awasan dhateng kula lan panjenengan. Napa ingkang dipun elingno dhateng kula lan panjenengan, kon iku kabeh ojo gampang-gampang ingkar, ojo gampang-gampang menantang zahiran wa batinan, menantang karo sapa wae. Sing endi sing kon tantang mau merupakan sesuatu ingkang dipun perintah dening Gusti Allah, ingkang dipun lampahi dening para anbiya wal mursalin wa ibadillahis sholihin. Napa contone? Contone kados tiang-tiang ingkang menentang wong-wong sing zikir menyang Allah sing akeh. Nggih ta? Mboten zikire. Kadang-kadang niku akeh. Ben monggo kula panjenengan lampahi, mugi-mugi pinaringan istiqomah dadosaken manfaatipun, dadosipun pembukaipun manah kula lan panjenengan ketuntun dening Gusti Allah kelayan taufik hidayahipun lajeng pikantuk ridhonipun Gusti Allah bekto husnul khatimah ma'anaili syafa'atil uzma min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana la tuzigh qulubana ya Allah ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab wafrig 'alaina sabra wa tawaffana muslimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar wa adkhilna al jannata ma'al abrar wa amiddana an-nadhra liwajhikal karim ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.